Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Dukawan Channel. Masuk. Jadi kali ini lagi beratus bang. Apa ya? Aku kawas Joko gitu kan. Joko apa? Masa Joko, Mbak Rin? Lah lho. Kalau bahas jadi hari ini ceritanya kiriman kene sapa, Mbak Rin? Kiriman kene sapa? Siapa Joko? Acaranya siapa iki? Gak ero, lha ero kon mangan awak iki. Lah aku roro ya kan juga sego kan mangan. Kon juga sego kon mangan. Iki kedatangan Lek Munawar, Bos. Piye to, Bos? Heh? Dapat sing ngirim sapa? Dari Mbak Susi. Mbak Susi. Bayo ki lho. Mbak Susi siapa? Susi Susan. Iya. Wih, Bos, iki kiriman apa kiriman tak sepilih sik. Sepil nang. Aku kan nggawa dhuwit tapi ora enak tak gomulin. Oh, ayam. Tapi matang aku jatuh sawang Iki kayak ayam apa kasih didol ke? ADS. Apa dir? Ayam gemoy. Ning caruban ke lho? Bahenol. Lah wi lho, kayak ayam bahenol, Bos. Iki sapa sing gawe ayam iki? Sing gawe doyok. Wong endi lek Jaya? Doyok wis mulai. Iya mulai. Dewi dipun Mas Dian jere kurang mateng. Aduh kecape lali. Cepet dir. Kadung lesot. Kadung lesot, Bos. Ngono, Bos iki. Enek panggang. Toh lan, taman. Ndak maem. Bater sapa? Padi wong jados e jere kengke kon mangan e jere. Ayo ndak wis Lah ulan kok urung kok turu telan. Ngono, Bos, makan, Bos. Kring dang tok kring lah kok malah. Yo wader sak ijo nggih. Ben wong dhisik. Ben wong piye to? Dayu. Aku kan juga kecap lah. Terima kasih buat Mbak siapa? Susi. Mbak Susi, matur suwun sangat. Susun Mbak Susi. ben gemoy kaya ayame iki lho. Ben Ben gemoy. mangane saiki wis Bukae papian nek. Dan iki ento. Tangganya enggak apa ya? Yo. Kepala wae. Iya kepala. Kepala pundak lutut kaki. Sampai geprek. Telepon lek war. Juga ngene iki. Mateng tenan ora iki lek war? Di review sik to. Review ya. Yo, tingkat kematangannya. Tingkat kemantangan. Oh, mateng, Bos. Mateng tenan. Sing iki dhewe Mas Dian gak? Masa ki digodhog sik ya? Gak, masa digoreng. Gak ero. Pengen petene aku. Kene lho lan onya sane. Iki lho. Lah, mak. Sampai awan nggih. Itu kan jenenge to. Nak jangan ya ajengmu untuk utawa aku sampai. Oh, anu tok. Suwiwi. Ndi Kadir meng, suwiwi. Lan. Ulan dari. Kowe lho ndi ngene ndi to, Dur? Tak anteni. Lah, pokon piye ta bantan iki? Yo tak kon ayo karo aku ngono lho. Ning ndi to? Ayo neng. Yo ndi ning ngono kae to ditanggapno. Aku lho dewe ning kok kente kemarin enggak percaya. Kadung aku dadi wis. Jadi apa tadi barengan wae? Lah iki dadi kaplokan bareng. Sapa mendem iki jere ngono. Ulan aku ki ngono. Masa wae mendem, masa wae mendem. Oke. Landir, landir. Mendem tenan aku bengi. Saya apa tekan ndi meng? Alidir, golek ya, Dir. Yo enak saya pe. Gak sik enak sitok. Klub lho. Iki lho saya. Kuwi sayap, kuwi sayap. Iki saya pe kuwi, suwi. Aku ingin suwi Iya wi. War enggak mangan piye to, War? cucu iki. Iya kuwi. Makane duduk. Bingung. Mangan ketek ta abab. Iki lho, Duk. Jelayak abape wis kok kene. Dik, nang Pak Dik. Wis to tenang ae aku ki bar mubang ya. Mosok mubang. Mit. Tapi kowe wis kata benar. Wala dinas bone. Lek war dayo bareng-bareng. Kok gak sambel, kok gak kayak sambel. Ya Allah, urung mangan wis anu, Pak.
Golek menawar kok man. Ya menawar monggo. Mbak sapa ki enggak sing enggal lawi ya. Susi. Langsung saya Mbak Susi. Mbak Susi. Iki diuwek Pak Didi pateni junggat. Kedenge mobang terus ki, he, Bos. Siapa, Bang? Ndek aku lagi iki mentok ndek. Kedenge kenal usir no. Kan amplop Mas to, panggang. Aku mangan wis ndek tenggor panggang aku gak diundang. Lah iki panggang. Kira sisa dadi kue. Ngene anu Mangan alamu kecap iki to, Dir. Lho, Adik. Kecap tak kepas. Mbak M. Elang, lawang iki sikit. Mbak M malam senang lho. Sopan senan aku yo. Oke, Mas Agus, guys. Wes Nah kosong yo. Lewar. Kemes aku pernah. lewar. Enggak kok, ayo kok. Ya wes. Ngring. Ngring. Bebok man wader kok. Lah ndi wajere? Drek ente. Ning alas to, tak to. Ngene ning alas digoreng langsung. Makasih, Mbak. Susi. Mantap Mbak Susi, gemoy sekali ayamnya. Seperti aku. Lewar ndang kok. Napar, taman par. Mandi iki. Dek sisian kan sandalku sapa ki sisan. Enak lho. Gak ro aku. Ah, sandalnya gak karuan. Enggak kono, Gang. Kameran, Gang. Ora. Kamera nih kenapa? Buah nasi, Pak. Jadi kita ki gak ngerti kerjaan iki. Tahu ya? Betul. Kerjaan iki opo? Impok. Katanya apa? Betul. Itu ya? Itu ya gogeng. Gang wis nang. Apa mangan nang ya? Hah? Kenapa? Permangan. Nah gogeng sebelum bapak barengan. Apa masak? Oh, sendok sik sik. Wis kalian mulu ah. Heh, Lek. Dan ada sayur punya mulu. Muluk sayur wih. Bapak mulu sayur. Tunjuk coba. Ayam chicken lek doyo. Apa ke jenis apa? Jenenge apa chicken? Tiga chicken. Doyo chicken. Namplang. Apa nih? Beli. Tambah kecap Apa? enak, tambah kecap. Enak. Wah. Tambah kecap mantap banget. Iki mau anu. Teman-teman Anggun engke kok kene tapi mulai adus. Anggun. Mas Anggun. Pengen mangan. Mangan aduh. Pengen mangan anu kok. Engko mangan Asline lu seger ki mangan ki ngadus-ngadus. Asline dong. Seger. Mas Anggun tapi pulang dulu bos. Langsung bos. Omae edak aku bar ki wong langsung rene. Saya masak ayah kan. Ya to kene jam berapa lewat? Sama Pak. Sama Pak. Aku numpak motor diwajib. Sangat apa awakmu? Motormu gak marem pabrik. Yo ngene. Ini marem marem. Tapi nek sapa kan enak. Kowe kerjane iki to? Bos. Sampun. Aku buka. Pokoknya loro untuk tidak. Tak obat. Ketemu jabot ya lho. Hilang masalah. Ya iki ya dhuwur. Karo selamat itu di Sherlock dokter gigi ning Karuban ya. Enggak gitu. Wis ana wis sampe ra ya kan sapa ulan. Tutup aku. Ulan lagi. Gan tamak enggak? Bolong apa ora? Purin. Bolong mana? Iya. Nak bolong akeh mending jabut terus tambah. Enggak ditambah. Men aku dijabut, men aku guri dhewe. Tapi nyapa oleh dicabut mergo kirine sik oleh jadi mati. Aku lan ndek sini balewe ngrene ngene mbokane. Kayak arep tekot kalau kira. Dan apa tambah mbak ini? Nek dodok tak dikono. Obatku sing sore kae awake dhewe nunggu jagongan kae meneng ae. Sing iki. Urung kae. Kalau Rasa. oleh to. Pamaan uga anu ya. Ayam atos ya. Pokoknya mangan dhewe. Mantap. Tak marah apa? Ayam atos ya. Ayam atos tak Ayam banihol ki apa yang iki ya, Dir? Badingol. Lah apa tak kecap? Badingol. Badingol. Banihol apa kuwi? Bahena juk. Kayak ngene iki ka? Ya seneng. Ya, Mirip-mirip. Tapi itu tepungnya rata, tepungnya keret-keret dong. Ya. Ya,
Arep cedok enggak? Nah. Omongnya kok kalem toh? Belum aturan ya. Kuwi terlalu malam wis mulai. Jadi kamu sekolah nakal diri. Yo ora beda nek les Masa, Pak? gak ngono. Sak kelasmu. Iya. Nah, Iya. Ning ndi? Ki nek mbiyen sekolah gak tau teko nggon ki. Ya nek yo kan. Heeh. Ki dulurmu, Gang. Mbak Dewi mbak Rini ki dulurmu kula sangane. yo yo. Oh, kayak iki nyangan iki. Ya, Iya pernah Kenapa? tuwek. Omamu selinduran kene. Pak, iki saiki mau lambahan kok nggon iki. Tambah. Wis aku dhewe lan makan ta. Mana sak kelasmu kan? Ning ndi yo? Kok lagi sak? MTS ki. MTS to? Heeh. Sholat. Aku sing ngomong kok tang dulu apa dikon aja dhewe aku apa to. Oh iya. Kok iso? Ya kan. Bagi MTS Ajar. Sekolah wis ditutup no. Mulai neh masamu. jadinya Orang gak lupa wong iki ben yo. Muga makan gantaan. Sekolah ki males modele. Muga males nang ajene. Wah, Kita kan bangun, yo ya tak mulai, ya tak mulai kali pakai nyata mulai. bang. Iya nih. Sekolah wis nyuwanten no geng modele. Gak kok ngene. Untuk nyambut enggak. Kak Sally ya nyantai. sampai hah? Aku bujal. Itu bayang oh. Hah? Ini ya anak lain. Awan nyelok Pak. Oh, saya tua kok. Dia mah nyelok. Kan nyelok. Hah? Kan nyelok Pak. Oh. Ya betul, betul. Bisa bilang ini apa? Pupuk. Dia tua itu berarti ya. Ini lho kok. Woi, Rezeki, aku lara wis bukan apa boleh. lek bujang. Woi. Masalah. Nah, iya tuh lho. Pak, aku nyelok anu, Pak Pak Po. Masa arep glosing. Dia Mas. Mas. Iya, Mas Bokeng. Kenapa nyelok? Kayak apa Pak Po? Nah. Talolan. Oke, Bos, ngene. Terima kasih untuk absen gua hari ini timbangan ke absen meng. Wis mangan barang kok di konten ben dadi absen, oke? Wis ngene, terima kasih banyak sudah menonton, mampir di Pringnordo, semoga ngumpul bareng, sukses bareng, amin. Yerbal amin. Amin, Bos. Ngene, saya akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tanya nyawure kok